Gara-gara apa mau dadi bahas kemo ya? Oh ya gara-gara bansere dela-dela ubah wegik bae. Senang kono bae ser. Nek jenengan saya ora mawi kudu di pam kados niki model insyaallah niki aman kok. Nggone ngaji niki ya alhamdulillah nang pinggir sawah. Paling digrumut wereng ya Bu ya. Aman sih. Nggone ngaji jan syahdu banget. Berarti kono ki dalan gede kono gue. Sing akeh kebo pada liwat. Iya yang sering liwat ngono tapi nyodo kebone. Anu jenengan sering nonton kloteng YouTube. Jujur mawon ya, Nyong ora pernah nonton Nyong. Pernah nonton sepisan Nyong guyu dhewe. Yang batin ya Allah dan iki jeruk makan jeruk. Dan ora tertonton maning izin. Salu ala Nabi Muhammad.